Yo ayo kok nangis ini. Aku kuto santeran pulunane paman patih Pejaringan. Kuto Panoleh. Santeran lan Panoleh. Kini sliramu wani mlebu ning dalem taman pati. Ribali sapa kuwi? Aku mendut. Oh, dangkondang jengene mendut. Sing dikondhalake ayune sak Kabupaten Pati ya mendut. Nyatane yu ayu tenan. Mendut. Kuwe kok nangis dhewe ning taman pati. Ki enek apa Pancen aku lagi wae kapedutan katresnan. Marang priyo sing banget ndak tresnani. Wis ngono aku ora bisa mendung rasaku. Aku kepengin ketemu banget lan katresnanku. Lah wong kapedutan katresnan wae kok mbok rewangi nangis sing kaya ngono. Lah aku rak saku dadi lirune katresnanmu. Kowe aja gelo yen lagi kapedutan katresnan, Ndut. Mergo lanang sing bagus sing luwi katresnanmu ki oke banget tuladane kaya aku lan Kakang Santeran. Mula aku sagah dadi jole katresnanmu, Ndut. Santeran Panoleh. Nggih. Syukur mangsamu ing ngene kuwi saged dadi juli katresnanku. Atiku bakal kengko marang kowe-kowe kabeh ora. Malah saya bingung rasaku mulo tak jaluk kanthi banget. Hingga lunga saka papan kene nganti cimondok ning dalem taman pati. Gelem apa ora? Aku mau. Ora gelem. Wis suwe nggonmu tepungan Panoleh Santeran. Katem den menika. Goro. Kowe mbiyen iki putri Saimbara. Sing bisa ngupu saimbarane Jiwanala iki aku. Sawising kowe dadi putri sengkeranku. Saben aku mlebu taman isine mung mlengos. Semune kowe ora gestu jejak ing taman Kadipaten Pati. Mergo ana norman sing bagus kang bisa ngrakoni atimu ngono. Iya. Mboten Kanjeng. Lapa karepe? Badhe gonjak dhumateng kula. Kowe gelem ora? Mboten. Tenan. Nggih. Kowe tepung sapa Panoleh Santeran? Santeran lan Panoleh menika putranipun Paman Pati Penjaringan Kanjeng. Kowe aja goro. Wiwit kuncung nganti gelung. Kakang Patih Penjaringan merangkani nggonku jumling dipati nang babar pisan ora diyoga. Ya gene kowe matur yen kae putrane Kakang Patih Penjaringan. Aturipun Santeran lan Panoleh kados ngaten Kanjeng. Sisip paturmu takon dosa, kono nang pengukuran. Saken dawuh. Prajurit, sowan ing kepatihan. Aku ngersake rawuhe Kakang Patih Penjaringan. Ya sendika. Mulai kang sowan Kanjeng. Engko nembe katembe napa? Nembe kemawon ngayahi jejiban wonten ing dalem kepatihan Kanjeng. Dika kaget lurawaken ing Taman Pamargi Putra. Rumaos kejutipun ati kula bilih boten titiwah yanipun pisuwanan kula supados ngadhep kasaripun Kanjeng Adipati. Oh ngaten. Tuhunipun wonten bab ingkang gatos. Wonten kawigatosan Kanjeng. Dika kagungan yoga ingkang nami Panoleh Santeran. Boten Kanjeng. Estu, Nggih. dana lanang boten. Dika tepang Panoleh Santeran boten. Santeran dawah Panoleh menika anak keponakan kula. Oh anak keponakan Dika. Menika leres.
Menawi ngaten kula ngertos. Dika anggenipun merangkani anggen kula jumeneng Dipati ing Kadipaten Pati pisan tenan. Niku mung teta lahir ning batos dika njala nggih napa mboten? Dalem sewu. Kenging menapa Kanjeng Adipati dawuh ingkang kados mekaten. Oh ngaten. Kersanipun cetha anggenipun nampi. Dika mumpun tepang mendut. Ngertos. Menika putri saembaranipun Jiwanala kula ingkang mupu. Kula boyong mapan ting pati. Dereng kemawon ngladosi lan kula. Dumadakan ponakan Dika panoleh santeran wani mlebet kang taman gonjak lan mendut niku nek mboten Dika dalange langka Kakang Waten Jaringan. Kanjeng Adipati. Menawi to perkawis santeran dawah panoleh babar pisan kula mboten mangertosi Kanjeng Adipati. Estu Menika leres. lahir batin. Menika leres Kanjeng. Menawi estu Dika ingkang mboten ngajani panoleh santeran. Nggo Dika tampi. Oh, Dika mun ngertos kampuane timbak kudur geni. ngertos Kanjeng. Nggo Dika wangsul teng kepatihan. Kula mundhut patine panoleh lan santeran Kakang. Kanjeng Adipati. Rak tenan to. Sandranan panoleh mesti tumindake kaya ngono. Sanderan. Ya kene tumindak lan pakartimu gawe glane atine wong tuwa. Sanderan. Selamat ya piye yen nganti perkara iki dingerteni timpawan perjaringan aku lan kowe mesti bakal cilaka. Nek upama paman iki ngerti aja ngaku awake dhewe. Aja ngaku. Ning yen tak pikir kabeh mau ora usah wedi, kabeh didodo. Awake dhewe arep bales wirang sosok. Oh iya didodo wae. Jas. Bali. Santeran. Panoleh. Sandra. Saka ngendi? Nembe kemawon kula mangertosi suasana ing Kadipaten Pati, Pak. Nek ngono kowe metu saka dalem kepatihan. Piye leres? Apa kowe lali? Nalika kowe sowan ana ing dalem kepatihan, pun paman nate dawuh kelawan kowe saklorone apa? Boten dipun keparengken medal saking kepatihan. Ya gene kowe metu saka dalem kepatihan. Kula sampun bosen mapan wonten kepatihan. Kula kepengin ngertos swasana kutha Rajaman. Yen to pancen kowe kepengin ngerti wewangunan ing Kaban Pati, pun paman klilani. Ning kowe tumindak apa? Kowe tumindak apa ana ing Taman Sari ing Kabupaten Pati? Coba jawab. Kowe tumindak apa? Ngonjak dumateng mendut, Pak. Kowe gonjak lawan mendut. Kowe ngerti? Sapa ora mendut kae? Kae sengkrare Kanjeng Adipati Wasis Jayakusuma. Aja meneh kok kowe gonjak karo mendut. Kowe nglirik wae yen kadenangan Kanjenge Adipati Wasis Jayakusuma mesti bakal nampa pidana. Santranan kowe panul. Rungokke. Amarga saka tumindak lan pakartimu Kanjeng Adipati Wasis Jayakusuma dawuh lawan aku supaya kowe saklorone mati saka tanganku. Paman Pati penjaringan. Napa sebabipun kula ngonjak dumateng mendut? Awit rumangsa tatu ati kula. Awit tiyang sepuh kula yang mejahi tiyang-tiyang ing Kadipaten Pati ngantos kula wonten gonjak mendut
perkawis kangge dadakan paman. Napa sampean paman mentala mejahi dumateng kula? Kula niki pulunan dika paman. Aku ngerti. Yen atimu lara merga wong tuamu mati saka wong ing kawen pati. Ning iki durung titi wahyaning mangsa sandranan kowe panoleh yen to kowe ngudi tuwa patine wong tuamu. Lajeng benjang menapa kula ngudi tuwa sedanipun tiyang sepuh kula, Man? Sandranan kowe panoleh. Amarga saka tumindak lan pakartimu. Yen to aku ora mateni kowe sak lorone ing kepatian bakal ditumpes tapis. Mula sandranan kowe Menawi ngaten man paman mentala dumateng kula. Ya kene aku ora tega. Sareng paman gatos gadahi palenggan wonten ing Kadipaten Pati kok malah tegelan mentala mejahi dumateng kula. Mingkemo lambemu kowe sandranan panoleh. Paman ora kedanan derajat. Paman ora kedanan pangkat donya. Kowe durung ngerti apa sing dikarepake paman. Ngatanipun kados ngaten. Iki durung titi wahyane mangsa kowe ngerti apa tenane sing dikarepake paman. Ning kowe wis dhisik kersa, sandrane kowe panoleh. Wektu dina iki Kanjeng Adipati Wasis Jayakusuma dawuh kelawan aku supaya kowe saklone mati saka tanganku. Waduh. Tenane ora kaya ngene sing tak karepake. Tenane paman ora tegelan mentolo itu mateni lawan kowe sak. Ora kaya ngene iki sing tak karepake, Sandra. Ganti kowe temekane pati. Amarga kowe kepengin dituwuh patine wong tuamu. Waduh. Jebol karo roh tumbak guntur geni. Mlebu sak godine kanggo panggiling-giling anak putu besok ing papan kene katelaos segodi prajurit rohti purakaning sandera panoleh panoleh. Paman njaluk ngapura panoleh. Yen to pun paman ora nindakake kewajibaning Kanjeng Adipati Wasis Jayakusuma pun paman bakal nampa pidana. Kanggo pangeling-eling anak putu besok. Patimu ana ing tengahing sawah. Ing papan kene katelaos sawah panoleh. Aku ora tega panoleh. Sing batas kula lajeng kados pundi usanipun ing wedal sak menika sandran dawah panoleh
pecah Kanjeng. Santran peroleh mati Kakang. Aelokanipun ampunipun dumateng dika Kakang Pati Penjaringan. Dawuh katimbalan kula. Kula nyuwun kimbak sami. Rikala semanten kula gadhi panggarba ingkang boten-boten nyatanipun dika ngertos lan kemutan larianipun negari. Sinten kawula ingkang lepat menggangi negari ing Kadipaten Pati. Boten maos. Sentana keluarga Nayaka kedah nampi pidana. Natanipun dika negelaken kulunan piyambak panulis santeran. Matur nuwun. Mila saking menika Kakang jumbuh lan angen-angen kula. Tegesipun boten wonten satriya ingkang kemawani gonjak dumateng endut. Demen para nem-neman ngertos boten sugih kendel bodho wani gonjak mlebu taman. Ngarengi isin-isining batas kula badhe mangun ing Pati. Kula badhe mangun pendol Pati, Kakang. Menawi boten lepat dika niku Ndarangga Wiraguna. Terus kenging napa rawuh ing Kadipaten Pati boten paring cecala. Nyuwun papunten saderengipun Kanjeng. Nggih. Estunipun kula menika kautus Kanjeng Panembahan Senopati saking Mentaram. Dika rawuh teng Pati kautus Kang Mas Danang Stojaya. Kasinggihan Dika kautus sapa Ndarangga? ingkang supados kula menika mboyongi mendut tumapak wonten ing Mentaram. Pripun? Supados mboyongi mendut tumapak wonten ing Mentaram. Boyong mendut. Menika leres. Ndut. Rawe Ndarangga Wiraguna. Kuwi kaperintah lan kautus Kang Mas Danang Stojaya. Oh sing rembug siramu kaboyong ing Mentaram tepi. Kula saged Kanjeng. Satu. Senajan kowe ra matur aku ngerti sing atimu. Saben nyang taman tak jedhaki babar pisan ulatmu ora nyenengke. Tenane kowe mlebu nyang taman Sari ing Kadipaten Pati kuwi kasiksa ing penggalimu. Mergo kowe ra tresna lan ora ngimbangi lawan aku. Ning sak kelima Rawe Ndarangga Wiraguna yen Kang Mas Danang mboyongi lan siramu enggal matur sagah. Yo, aku ora bakal kabutan. Ndarangga kula monggo kaboyong ing Mentaram. Nanging saderengipun mangke dumugi Mentaram bekti kula konjakaken wonten kesanipun Kang Mas Danang. Kasinggihan Kang. Monggo. Menapa saestu panjenengan lila lan legawa menawi to kusumaning ayu rara mendut kaboyong ing Mataram Kanjeng. Kenging napa ndika kados mekaten, Kakang? Punten, Nggih. punten dalem sewu. Nggih. Mendut menika sinten? Anggen panjenengan sayembara jiwa nalan. Menawi to panjenengan boten kiyat nampani tumbak guntur geni panjenengan badhe pejah saking astanipun jiwa nala. Kula ngertos Kakang Pati Penjaringan. Ning sinten ingkang ngundut? Menika Kang Mas Danang Sutawijaya. Menika wakilipun tiyang sepuh kula piyambak. Kejawi saking menika, Kakang. Monggo kula aturi ngemuti lampahan ingkang sampun kawuri. Nalika Mentaram Pati dereng timbul, pemerintahan yang pajang dipun kemudi dari Sultan Hadiwijaya. Nalika semanten wonten balelane Hadipati Haryo Pinangsang ing Jipang Panolan. Sinten ingkang boten ngertos kasektenipun Hadipati Haryo Pinangsang? Tur kagungan Kyai Brongot Setan Kobrek. Timbuling perang Jipang lan Panolan. Timburing perang Jipang Panolan pajang boten kuwawi ngadepi prajurit ing Jipang Panolan ingkang dipun pangarsani Rangga Metaun.
Kanjeng Sultan Hadiwijaya nibakaken sayembara. Alit bisa ngrangket gedhe mungkasi Haryo Binangsang. Niku dipun ganjar bumi pati sigar semangka lan alas mentala. Sinten Kakang? Ingkang mupu sayembarane Sultan Hadiwijaya niku bapak kula Penjawi lan woh gedhe Ki Pemanan. Rikala semanten kula lan Kang Mas Danang tasih muda taruna. Kula kinanti Bapak Penjawi Kang Mas Danang dipun kanthi dumateng woh gedhe Pemanan. Campuing perang Haryo Binangsang Hadipati Jibang Panolan brodol ususe karo tumbak pleret. Wiwit menika kula sumpah lan Kang Mas Danang Sitawijaya. Menawi benjang dewasanipun Kang Mas Danang lan kula ngemudi negari soang-soang niku bantu binantu tulung pinulung. Menawi kula nendang kerepotan Kang Mas Danang kedah sabiyantu lan kula semanten kosok wangsulipun. Mila saking menika Kang Mas. Napa malih wujud putri kapundhut Kang Mas Danang kula lila lahir batin kula caosaken ngersanipun Kang Mas Danang Sitawijaya. Tegesipun panjenengan menika ngajeni dumateng sedulur sepuh. Nggih. Lan malih ing Kabupaten Pati menika tasih kabawah perintah wonten ing Mataram. Ingin menapa ndika mon ngertos Kakang. Nanging Kanjeng, Nanging pripun? menawi to kula waspadakaken panjenengan ngajeni kalih kadang panjenengan Panembahan Senopati. Nanging Panembahan Senopati menika mboten ngajeni dumateng panjenengan. Malah ngiyak-ngiyak kamardikan panjenengan Kanjeng. Ingin menapa ndika ngendikan kados mekaten? Piring kados pundi Kang? Monggo kula aturi ngemoti lelakon-lelakon ingkang sampun kawuri. Nalika Mataram menika geger ingkang dipun tuwaken kalih Bupati Rangga Jamuna ing Madiun. Sinten ingkang saged mbérat reretu menika? Mboten sanes namung Kanjenge Adipati Wasis Jayakusuma. Nggih. Wonten tetembuhan bedah praja Boyong Putri. Kula ngertos. Wonten putri Triman ingkang nami Retna Dumilah. Kedahipun Retna Dumilah menika ingkang anggadhahi Kanjenge Adipati Wasis Jayakusuma. Leres. Nanging dipun pundhut kalih Panembahan Senopati panjenengan ulungaken. Nggih. Panjenengan badhe dipun lintoni pusaka lan prajurit ing Mataram. Nanging buktinipun ngantos ing wedal sak menika dereng wonten lintunipun. Niku ingkang sepisan. Nggih nggih. Ingkang angka kalih nalika panjenengan sowan wonten ing Mataram panjenengan nitih turangga sembrani nggih tilaranipun Baron Sekeper. Panjenengan turangga cancang wonten ing ringin Panembahan Senopati mangertosi piyambakipun melek kalih turangga panjenengan dipun pundhut kalih Panembahan Senopati panjenengan ulungake. Panjenengan wangsul ing Mataram dipun lintuni kalih sapi. Satemah prajurit niku padha alok. Kae lho, Bupati Wasis Jayakusuma, Bupati Pati kok numpak sapi kaya dening bocah angon utawa brantik sapi. Satemah panjenengan duka, sapi panjenengan tempeleng, satemah sapi mati katelah sapi Pragola Pati. Niku ingkang angka kalih. Ingkang angka 3, tapel wates bumi kendeng. Menika bumi ingkang makmur. Ingkang anggadhahi kedahipun panjenengan nanging dipun suwun dipun pundhut kalih Panembahan Senopati panjenengan ulungaken. Ingkang pungkasan mendut menika ayu-ayunipun wanita ing jagat pati dipun pundhut kalih Panembahan Senopati kok panjenengan ulungaken menawi to kula mastani Panembahan Senopati menika dakah angah kai jagat menika Kula putih Kakang. wayahe 3 dami garing diobong kok langsung bul. Ya iki sing tak karepake. Ya kaya ngene iki sing tak karepake. Yen to Bupati Wasis Jayakusuma wis runtik atine perang karo wong Mataram, padha dulure dhewe mati salah siji ora urusan.
Wong anak keponakan dhewe kok kon mateni lara atiku. Wase Jaya Kusuma mati aku dadi bupati ya. Ora duweni subo sita babar pisan. Mripatmu pendirangane dimuncrat-muncrat ana ing pangarepanipun Kakang. Iya. Apa kalebutanipun Kakang? Tenane aku ngajindan kowe. Kowe kuwi wakil wong tuaku. Nalika bapak murid kasih dan jati tak anggap wong tuaku dan sebagainya. Mbok menawa singlar janjimu. Biyen padha polisi muda taruna, kowe nate janji lan Wasis Jaya Kusuma. Sawanci-wanci mukti ngemudi negara sewang-sewang. Ibantu binantu. Nanging jebul aku bisa gagapi. Kowe kuwi sultan dakah-dakah anganga. Yen perlu jagat lemeri, ya ora dan sebagainya. Yai. Kowe ngandhakake sing kaya ngono kudu duwe pawadan. Apa pawadanmu sing gumathok? Saengga kowe ngukit-ngukit karepun Kakang teng kaya ngono. Coba ing papan kene panjenenganing sun kepengin pirsa apa wigatine lan apa kaluputane panjenenganing sun. Isih tambuh marang kaluputanmu Danang Stojaya. Ngrumang sarono. Isih kurang sing tak caosake lan kowe. Wiwit kapal wates bumi kendeng. Titian Danang Sembrani. Rekto tumilah putri boyongan ing Madiun. Isih kurang. Yo kene sing kurang trima. Kowe utusan Temenggung Wiraguna kumapak ing Kadipaten Pati pisan tenan. Mboyong lan mentut. Mongko mentut ki putri nggon umupu sayembarane Jiwanala. Lho upama ora Wasis Jaya Kusuma jebul waduhe karono tumbak Guntur Geni. Yo gene kowe gampang mundut sira mentut. Dadi nggonmu ngamuk punggung ana ing Kasultanan Mataram. Mung perkara mendut ingsun boyong ana ing Mataram. Bener. Nek pancen kowe durung ngerti ning papan kene panjenenganing sun bakal malaka marang sliramu. Apa sebabe nganti panjenenganing sun amboyongi mendut saka ing Pati ingsun boyong ana ing Kasultanan Mataram. Merga mendut kae putri titipaning sun sing ingsun titipke marang sira Gawangsa ana ing desa Ragawangsan. Kalamun to mendut wis ngancik tataraning kadiwasan, ingsun bakal mundhut garwa ampil marang mendut. Mula wis pas lan trep. Kalamun saiki mendut wis ngancik tataraning kadiwasan, mendut ingsun boyong ana ing Kasultanan Mataram. Kene wong perkara mendut. Dadak kowe ngamuk punggung, kowe lara ati, saengga kowe gawe korban kang timbul ana ing Mataram. Tenane sakabenge ucapmu babar pisan aku ora percaya. Kowe kanggo nampel kaluputanmu. Upamaya kowe kudu ngerti sapa Danang lan sapa Wasis Jaya Kusuma. Apa sekurang ayo ngerti tumilah. Mongko aku sebaca tresna lan mendut. Aku sebaca tresna kepati lan mendut. Mula sawise mendut kaboyong Mataram gempal atiku Danang Stojaya. Mula aja nganti kasembatan timbul perang Pati lan Mataram. Aku nuwun kanthi banget. Paringke mendut kaboyonge ing Kadipaten Pati. Pati kabawah kaprintah ana ing Kasultanan Mataram. Iya. Aja meneh wong wujuding wanita. Pati sak leker gentonge. Yen panjenenganing sun kengersakake. Mbok menawa kuwe ora bakal swala. Menehke Pati sak leker gentonge. Mula keng saka iku, nek kuwe kepengin njaluk marang mendut. Mendut ingsun kukuwi. Ingsun totohi kanthi pecate nyawaning sun.
ora ana babar pisan. Jebul kowe saiki duwe watak adigang adiguna. Tupeh kowe sultan ing Mataram. Saka kuwi sumpahing atiku Danang Stojaya. Nggih. Bali nyang pati yen ora bareng mentut telwing dibabah dewe nemah. Mbok menawa bakal mewujuti sumpah prastiamu. Bos! Ya, bos! Ya, aja! Bulo! Anto pedang! Jebeng Panembahan. Ora usah dibacutke. Kondur nyang Mataram wae. Apa ya kelakon Danang Sutawijaya karo Wasis padha regejekan nganti gedene dadi korban mung perkarane bocah wadon. Tumbak Kyai Bleret. Mongko tumbak Kyai Pleret kae tumbak kengampuh prasasat unggulaning pusaka-pusaka ing Mataram ning yo bebayane mongko Wasis kae uga dibentuh kengampuh Krewaja kari diagem apa ora Wasis Danang aja nganti kok bacutke. Kyai Wasis. Nganti panjenengan ingsun mlayu saka satengahing peperangan. Ya. Iki ora teges panjenengan ingsun kalah karo kuwi. Wedi karo kowe iki ora. Lha ngopo kowe mlayu? Nanging aku golek srana kanggo nyampurnake Kyai Wasis Jaya Kesuma. Coba sawangen apa sing ingsun asta? Kuwi tumbak Pleret. Tumbak Kyai Pleret. Kuwi ampuhe magila-gila. Aja meneh mung nglamaking jalma menungsa. Gunung kait gedhe tur dhuwur. Ingsun cungi tumbak Kyai Pleret. Gunung satemah bisa jubur. Mula king saka iku mumpung durung kebacut lekasmu. Kowe enggalo Bali ana ing Kabupaten Pati. Ingsun bakal menehi pangapura kelawan kowe. Jebul tekamu nyang kene pamer tumbak Pleret. Pancen ora maido kampungane tumbak Pleret. Kowe ora mung aku tok sing weruh. Kawula ing Kabupaten Pati. Ing Kasultanan Pajang, Mataram kabeh padha ngerti kampungane tumbak Pleret. Merga jeboling bupati ing Jipang Panolan Harap Rangsang karo tumbak Pleret. Nanging cah Pati ora bakal miris kadepi samubarang bab. Yen perlu tumplan pusaka sing ampuh kita tamake wajib keparat. Ya baik. Baik. Welo. Danang adikku kowe. Edap-edapi kandang. Jeng Panembahan kondur wae. Mboten.
kula mboten badhe kondur wonten ing Mataram. Menawi kula kondur wonten ing Mataram, Panembahan Senopati badhe kuwirangan. Mongko Panembahan Senopati pendhanipun Sultan wonten ing Mataram. Ajining diri kula dipun idak-idak kalih Kyai Wasis Jaya Kesuma menawi piyambakipun bacut nedya damel geger wonten ing Kasultanan Mataram perkawisipun namung pawestri Rara Mendut ingsun boyong wonten ing Kasultanan Mataram. Mila menika kula nyuwun kanthi sanget ndika kula triwalaka ndika ampun ngantos kumbi bab perkawis menika. Cobi Wasis Jaya Kesuma Danang Sutawijaya menika sami-sami murid panjenengan. Nanging keng menapa anggen jengan dika melek Aji Jaya Kawijayan dipun beda-bedakaken, dipun bang sinde bang siradan. Cobi menawi kula panjenengan siradan, menawi Yayi Wasis panjenengan gendong, panjenengan indit, panjenengan bang sinde, piyambakipun sekti Mambara. Ampuhipun tumbak Kyai Planet jagat Mataram menika sampun kawentar. Nanging keng menapa kula tampakaken wonten ing jajanipun Yayi Wasis babar pisan boten tumama. Danang ya ora maidu mergo kebrananging atimu saengga kowe nutuh karo wong tuwa. Panjen wong lesu kuwi kedadiane bodho sok kalane malah ringkih. Ubaling dana kanepsonmu kasurung dening napsuning setan. Gelak lakung gege mangsa ngigit-igit enggal-enggal merjaya marang kadangmu Bupati-pati Wasis Jaya Kesuma. Ayo bareng-barengmu baling dana kanepsonmu siramen kanthi tirtaning kawicaksanan. Yen pikiramu kok gelar lan kok gulung, jajal pikiran sapa kae Wasis? Wasis kae putraning pamanmu Ki Penjawi. Mongko Penjawi kuwi adine pemanahan. Ya bapakmu. Upama tono matining bapakmu pemanahan, Penjawi kae minangka wakiling wong tuamu. Dadi sinajan to ora dulur kethok kunir, upama kowe ngelingi lelakon-lelakon 10 tahun king kapungkur, rikala padha-padha nyang Kasultanan Pajang. Ana Danang, ana Wasis. Prasasat gedang siji dipangan bocah loro. Saben dina tansah runtungan. Yen mlakune adoh gendonge genti-genten utawa gentenan. Eling. Aja mung ngarep tok sing kok ingeti. Noleo lelakon-lelakon keng wis kawuri. Upama to klakon kuwi ora ana untunge. Bebasan ketok-ketok landesan dengkul. Matine Wasis keng slira ya rugi, kalahe wong Mataram saya dine. Jarine sing menang dadi pindang, sing kalah dadi rempah. Rak ngono jebeng. Kula pirsa
Menawi Yayi Wasis menika tasih sederek kula magepukan kapribaden nanging menawi magepukan kaprajan Yayi Wasis Jaya Kesuma menika kawula wonten ing Kasultanan Mataram marang sinten kewala kawula wonten ing Kasultanan Mataram ingkang gadahi kalepatan marang Panembahan Senopati wonten ing Kasultanan Mataram boten caplakan andeng-andeng sisip sembire kurang bejane lepat anggenipun manggen badhe ingsun cukil mila kula nyuwun kanthi sanget dika kula triwaloka dika ampun ngantos goroh kula nyuwun pejahipun Yayi Wasis Jaya Kesuma Aja. Panembahan. Ora mendho kok malah saya ndodro. Yen kaya ngono kuwi jengene nggunakake aji mumpung. Eling-eling. Tembung kang wis dirunce dening para pinter. Suradira Jayaningrat lebur dening Pangastuti. Becik ketitik ala ketara. Wong salah bakal seleh. Ora usah nglaku nggih mongso keng kaya ngono jebeng. Dupeh jebeng Panembahan duwe panguwasa. Pati kabawah perintah ing Mataram. Ayo padha mat sinamadan. Sing kuwasa eling karo sing dikuasani. Pemimpin eling karo sing dipimpin. Coba rasake tembung iki. Yen kowe pinuju kuwasa elinga wong sing ora ndek kuwasa. Yen kowe pinuju pinter elinga bodhomu. Yen pinuju sugih elinga mlaratmu. Yen pinuju menang upama wong main elinga kalahe. Ya ora? Sing ketoprak ya eling karo tukange panggung. Sing panjak ya eling lurahe gong. Sing digawe ya eling tamune lan liyane. Wong kuwi kudu mat sinamadan. Wong kudu wongke wong. Sinajan to jebeng Panembahan kuwi duwe panguwasa ning balik ning wong. Rening Wasis kuwi ya wong. Wong kudu wongke wong. Ayo, upama ana salahe dipendhem keng jero-jero. Selagine sing gawe urip Gusti Allah Azza wa Jalla kuwi paring pangapura marang titahe. Paring pangapura marang umate. Apa meneh menungso padha menungso. Upama Wasis kuwi ndeluput. Ayo, kalumutan kuwi mau padha dipendhem keng jero-jero supaya nukulake karayon tumuju ing dalaning kabeneran. Rak kaya ngono to jebeng. Menawi ngaten panjenenganing sun sampun saged nggagapi kula pendhakaken tekek empun ketok loreke nek sampeyan niku sabela kalih Yayi Wasis Jaya Kesuma cetha korban ingkang timbul wonten ing Mataram menika mboten sekedhik sedaya kala wau saking lekasipun Yayi Wasis mung perkawis wanita prajurit wonten ing Kasultanan Mataram kathah ingkang dados bebanten
sedaya kala wau saking kamurkanipun Yayi Wasis Jaya Kesuma anggenipun damel dredah wonten ing Kasultanan Mataram. Sumunipun jengandika kok amprat menawi Panembahan Senopati nyuwun pejahipun Yayi Wasis. Ya mesti wae kabutan. Upama ana matine Wasis. Cilik ana laraning Wasis, aku ya melu kelangan, aku ya melu gelo. Kula pun ikhlas lahir tansing batin menawi Yayi Wasis kapundhut dening Gusti ingkang murbeng dumadi lantaran saking asta kula. Ya mergo lagi kebrongot atimu saengga lali marang samu barang. Lali marang sedulur. Jebeng Panembahan. Nggih. Kadangmu Wasis kaya pancen ora tumama kabing bedama. Para sasat pusaka-pusaka ing Mataram kok tumlak. Kira bakal tumama. Jalaran kadangmu Wasis kae ndek pusaka wujuding ageman keng kena diarani Krewaja. Tinggalane wong neneka ora liya Baron Skeber. Kae bentuah keng ampuh. Padha karo Kotang Gondel Ontok Kesuma kekuatane. Krewaja kae. Lah, wis, mengko aku sing bakal gawe cara. Mengko Krewaja tak ambile ben luluh. Yen Krewaja wis tak ambil luluh, mengko bakal nyuwun pangapura karo panjenengan, genti-genten keng slira kudune paring pangapura. Wis rampung pekarane. Rak kaya ngono jebul. Menapa jengandika mboten pirsa watak wantunipun Yayi Wasis Srogol piyambakipun boten saged dipun tuturi. Panjangka jengandika niku becik nanging kirang becik mungguing kula. Menawi Yayi Wasis dipun ngapura tertamtu piyambakipun badhe idak-idak kamardikanipun tiang-tiang wonten ing Kasultanan Mataram. Awit piyambakipun rumaos sekti Mambara. Piyambakipun kagungan Krewaja. Menawi Yayi Wasis boten pejah, tertamtu Panembahan Senopati menika badhe wirang selaminipun. Iya. Ngene jebeng. Ning aja nganti gawe Rajapati. Ben Wasis kuwi luluh. Krewaja dilukari saka anggane. Sira Budyadaya. Mergo sak ora-orane keng sira kuwi uga duwe pengampesane. Ing sira wis tau diwelek Kanjeng Rekna Swida. Ya Kanjeng Ratu Kidul iso nyipta panas, iso nyipta mendung, iso nyipta angin, iso nyipta udan lan liya-liyane. Lah salah sijine kuwi gunakake. Engko dhewekne yen wis goleki karo keng slira. Mengko ana papan keng panas ora nemokke keng slira, dheweke ora bakal kondur ring pati. Mesti ora betah hawane panas kuwi mau. Krewaja mengko yen wis dilukari saka anggane, mengko gampang nuturi utawa gampang luluhke karo kadangmu Wasis. Ning pomo dipomo aja nganti ndadekake Rajapati. Menawi ngaten monggo panjenengan kula aturi singidan. Kula badhe matek aji paringanipun Kanjeng Ibu Ratu Kidul. Suwi kula dherekan. Oh kaya ngono. Ning janjine lho ya. Licik bidang bojo. Durung wae kowe jebabah di lemah. Wis ngoncati ninggalake ngono perangan. Dudu watake wong lanang. Iki lho Capati. Yen wani yo wani, bedolan kowe Kang Tojo. Lho.
Sawise aku cedhak ing kutha Mataram. Mau semilak. Yo kene saiki kagubel mendung anggedan. Ning beda lan padatan. Yo kene mendung put kaya ngono dayane kok panas. Pulo, ciloko. Yen kaya ngene aku wae, aku ngagem Krewaja. Lurah ayune Kang Mas Danang ninggalke ing jagat peperangan. Upama ora ra bebayani. Yo. Prayogane aku lukar Krewaja. Mengko mendung wis semilak bakal tak agem lagi tetan ing lan Kang Mas Danang Jojo. Ayo, perkara iki kebacut tekan kondro ning Mataram tak papan to ning Panti Sada. Tanpa guna aku isin. Aku ira. Mula Danang Stajaya. Yen ucapku kuwi lahir batin kok menawa sisa saning sih tresna lan aku. Mengko sawise aku suwan saning Gusti kang murpen kemati. Aku nyuwun kanthi banget aja kau petak ing Bumi Pati mergo aku isin. Aku ira karo kawula Pati. Aja kau petak ing Bumi Mataram. Nanging aku nyuwun. Aku gelem kok petak ana ing Gunung Butak sak kulone Mungaran. Mong kowe pawalengku Danang Yai Wasis. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Jebul nggawa korban kadangmu Wasis. sedaya menika sampun kebacut. Perang menawi mboten mateni dipun pateni menika sampun limrah. Namung kemawon pejaipun Yayi Wasis Jayakesuma kula badhe paring dawuh sedaya para nayaka lan kawula kinarya pasang gendera sak tengah madya saka kinarya ngurmati guguripun Yayi Wasis wonten ing Raranggana. Prayoga banget lan sabda wasiating kadangmu dhewekne ora kersa dipetak nyang Pati ya ora kersa digawa kondur nyang Mataram. Geleme kudu dimakomke nyang tlatah Ungaran sak kidul Semarang. Rene papan kuwi kena diarani gunung. Muga-muga kanggo pangeling-eling wong Mataram, Pati, Demak lan kiwa tengene. Gunung kang kanggo ngrupti utawa kanggo metak kadang Wasis. Merga kadangmu kuwi Bupati Pati. Besok katelao Gunung Pati. Mengko 3 dina 7 dina nganti 40 dihormati keng sak gedhe-gedhene. Mergo ra ketang piye wae tinemune dulur. Pedhota kali kan gedhe aja nganti pedhot karo sedulur. Ya muga-muga sedane kadangmu nggawa berkah ndadekake katentreman. Ya tentrem Mataram, tentrem Kabupaten Pati ing sak kiwa tengene. Ya muga-muga lumerek ing desa Padangan. Luwih-luwih panjenengane bapak kang kagungan kersa sumrambah para bapak tamu undangan, para pamirsa, muga-muga diparingi kesarasan, amin, keselamatan, ya selamat dunyane, selamat akhirate, adoh saka sengkalane. amin. Paripurnanipun lelampahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.